rezekine lancar barokah. Amin. Duwite turah-turah. Amin. Saged menyang Mekah Madinah. Amin. Putra wayah sing soleh-solehah. Amin. Saged anggenipun ngibadah kanthi istiqomah. Amin. Dipun paringi saged bayar utang. Amin Allahumma. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wa la quwata illa billah amma ba'dah. Hasantukum bil hayyul qayyum alladzi la yamutu abadan wa da'afatu ankum su'a bi alfi alfi la haula wa la quwata illa billahil alil azim. Kanthi limbaran sedya tulusing manah sinataran abdul luhuri budi kawilujengan saha kabagas warasa mudya tansah kajiwa kasorira kunjuk dumateng kula dalah panjenengan waripun sagung dumadi hadratul muhtaramin para alim ulama sesepuh bini sepuh kunjuk dumateng Bapak Kepala Desa kunjuk Bapak Sarji kula namung nggih santri dari Pondok Pesantren Al Muhammad Cepu. Saged anggenipun yang kuyung mangayu bagya wonten ing papan palanggahan sakmenika. Boten katalopeng sepindah sumangga kula telah panjenengan sami ngunjukaken syukur wonten ngarsaning Allah Subhanahu wa taala. Awating rekalanggahan sakmenika kula telah panjenengan sami dipun paringi sehat wal afiat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nikmat sing paling ageng menika namung kesehatan nggih napa mboten? Nggih. Kadene sehat sugiya kaya apa ning ora sehat niku mboten enten apa? Wong niku jenengan buru seneng napa buru ayem, Bu? Ayem. Ayem. Mboten buru seneng, Bu? Mboten. Nek wong seneng niku urung karowan ayem. Tapi nek wong nek ayem kuwi wis karowan seneng. Bener motore pirang-pirang, mobile pirang-pirang, yo seneng ning ora ayem mergo ijek duwe cici. Nggih napa mboten, Bu? Nggih. Saderenge kula matur kathah kula nyuwun pangapunten dumateng sedaya. Anggenipun kula wonten ing inggil menika kula telah panjenengan sami tansah ngaos sesarengan ngaji bareng wonten ing musala Miftahul Jannah. Musala Miftahul Jannah nggih menika dados kuncine swarga. Mugi-mugi dados kuncine swarga ingkang jamaah sedaya Singonegoro ndadosaken ahlul jannah. Amin Allahumma amin. Ibu-ibu, bapak-bapak para hadirin ingkang tuhu kinurmatan, alhamdulillah nggih. Kula mboten penak saestu, Bu. Kula biasane teng mriki niku biasane tari sufi. Sing biasane mubeng-mubeng dadak disambati dinten napa ngaji bareng wonten ing mriki niki napa dulur-dulur kula saking Ar-Rahman niki alhamdulillah dipun paringi mugi-mugi jope tambah laris manis. Bapak-bapak, ibu-ibu kang weratene kang tuhu kinurmatan, niki sampun enten unjukan semen katahe. Niki alhamdulillah kok mboten enten jajane. Biasane enten jajane niku mboten wong sing ceramah. Nek wong sing nek jajane biasane wong sing tunggu warung, Bu. Saestu niku nggih. Lah niki anggenipun wonten ing musala Miftahul Jannah. Niki mengeti naminipun nuzulul Quran. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Ulan Ramadan menika ulan tumurune Al-Qur'an. Napa ulan niki wonten ing ulan Ramadan ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. He wong kang iman, wong kang duweni iman diwajibno kangge poso Ramadan. Poso sing wajib niku enten 3, Bu. Poso sing wajib niku enten 3 ingkang sepindah poso Ramadan. Ingkang kaping kalih nenggih menika poso nazar. Jenengan ngertos poso nazar? Poso nazar niku nek cara wong Singonegoro ngarane niku poso uni.
duweni unisuk nek anakku iso munggah dadi PNS dadi P3 aku bakal poso 2 wulan aku bakal poso setahun lah niki poso nadar tegese poso uni ingkang kaping 3 nggih menika poso kafarat nggih menika poso sing ngelebur dosa ngrumangsane nek awak iki duwe dosa akeh dijanjeni nggih menika badhe poso kafarat. Lah nek poso sunah niku enten kathah. Enten poso Senin, Kemis. Nek dina Senin Nyenin, nek dina Kemis lho dikon poso malah Kemis. Angger dina Senin Nyenin, angger dina Kemis nggih poso Kemis. Lah niki poso sunah. Enten malih Bu, namine niki poso Daud. Poso Daud niku tegese ora poso ora Daud saulan mboten. Poso Daud niku sedina poso, sedina ora. Kok sedina Daud? Sedina poso, sedina Daud mboten. Sedina poso, sedina ora. Enten malih namine posone poso muteh. Poso muteh niku poso sing nggih poso ngeten iki tapi bungkane nganggo sega putih. Terus ngombene ya banyu putih ngeten iki. Lah nek Mas aku biasane nek cermono poso mutih iki lawane krupuk putih entuk mboten, Bu? Mboten angsal, masya putih nggih mboten angsal. Lah biasane nganu Mas banyune banyu putih iki ya ngombene susu. Angsal mboten? Mboten. Lha jenenge putih ning nggih putih sing dimaksud iku banyu pethak. Enten malih sanesane poso mutih niku poso Maryam. Nah, poso Maryam niki posone Siti Maryam sing posone ora mangan, ora ngombe, ora omongan. Kira-kira jenengan betah napa mboten, Bu? Mboten. Kira-kira sing kathah ngomong niku jaler napa estri, Bu? Estri nopo jaler, Bu? Kok jaler? Iki napa mboten, Pak? Mboten estri lho. Lah wong miturute napa sejarahe? Sejarahe wong lanang sesepuhe wong lanang niku Kanjeng Nabi Adam. Nek wong wedok niku sesepuhe kan Siti Hawa. Kanjeng Nabi Adam wong lanang Adam gurine mingkem. Mulane lanang ra kene omongan. Lah nek wong wedok, wong mbah-bae kuwi Siti Hawa, lambene mengo. Mula sing kakaneman iku wong wedok iki ampun kaget. Lah enten malih poso niku poso ngedan. Iki poso sunah, poso ngedan. Poso ngedan iki ya ora makan, ora ngombe, ora mendhet mlakune. Iki poso ngedan. Lah biasane poso mutih, poso mrawot niku entene wonten ing pondok pesantren. Ya biasane 11 dina kangge tirakatan. Lah niki nepaki wonten ing wulan Ramadan menika syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an, tumurune Al-Qur'an. Al-Qur'an menika kitab ingkang istimewa. Kan Gusti Allah menika menurunkan kitab enten sekawan. Enten pinten, Bu? Sekawan. Ingkang sepindah kitab napa? Taurat, kitab apa malih? Injil, kitab Zabur, kitab Al-Qur'an. Kitab Taurat niki diturunkan kepada Nabi sinten? Musa. Kitab Injil diturunkan kepada Nabi Isa. Kitab Zabur diturunkan kepada Nabi kok Ismail? Loh, Nabi Zabur niku Nabi Daud. Nah, kitab Al-Qur'an tumurun wonten ing Kanjeng Nabi Muhammad. Lah Kanjeng Nabi Muhammad menika saged istimewa keranten napa? Keranten wontenipun mukjizat kitab Al-Qur'an. Juz enten pinten Bu kadahe? 30. Ada 30 juz. Lah Al-Qur'an. Lah kula teng mriki badhe njelasaken Al-Qur'an. Bocah menika anak menika kedah dipun ajari maos Al-Qur'an. Nggih, tegese napa tugas orang tua menika enten sekawan. Ingkang sepindah memberikan nama yang baik kepada anak. Nun sewu, memberikan nama yang baik tegese jenengan kok menamakan anak niki yo tegese asma kinarya japa.
adalah doa. Tegese napa nek jenengno anak iki ya muga-muga iso napa dikabulno napa hajate tlumantar asmaning niku. Kula Asraf Abu Sadio, Asraf menika mulya, Abu menika bapak, Sadio saking tembung sodik nggih menika jujur, bapak mulya dan jujur. Contohnya niku asma ingkang sae. Rohim, Kang Rohim nggih, Kang Rohim. Rohim menika ingkang paring welas asih marang kawulane. Lah, enten melih mboten kedah Arab, yo Jawa yo kena. Contohnya sinten? Contohnya sinten? Ngatini. Terus Soekarno, Soeharto lho, Soeharto, su niku napa tegese Bu? Su niku apik, harta niku dhuwit. Tegese napa? Apik sing rezekine lancar. Lho niku. Terus enten malih Sukono, su niku apik, kono ning diae apik ning ndi ae. Lah nek ingi Bu, tanggane kula niku wong iki ya endah-endahe ra gelem takok kiai, ra gelem takok ulama, ra gelem takok guru sing paham. Anakku tak jenengno Arab Mas. Iya, aku ngono. Anakku tak jenengno Arab, aku ora ora takok kiai, ora takok ustaz. Lah anak mbok jenenge apa? Mbok jenenge basa Arab. Anakku tak jenenge Minas Syaiton. Lah jumbul sak desa, Bu. Minas Syaiton yo bener iki tembung Arab ning tegese ora apik lho. Minas Syaiton iku minas saking syaiton setan saking setan. Lho adi anggite dijenengno minal munafikin kok. Lah yo saking golongane wong ingkang munafik. Lah niki tugase wong tua kepada anak yang pertama memberikan nama yang baik. Ingkang kaping kalih tugase wong tua kepada anak nggih menika adalah memberikan makanan yang halal. Tegese napa wong tua niki kedah maringi ingkang namine makanan yang halal. Nuwun sewu, makanan niku enten 3. Enten makanan haram, makanan subhat dan makanan haram. Haram, halal, halal, haram, subhat. Makanan halal saking jerih payah sing napa ngirane niki adalah halal. Lah nek haram niki sing contone colongan, sing contone napa ngipil gene wong liya. Lah nek subhat niki ora jelas halal harame. Contone napa ning tengah dalan penak-penak mlaku-mlaku dadak roh gedang goreng sak trek ning tengah dalan dijupuk. Ora ngerti gene sapa kok dijupuk. Lah niki adalah makanan subhat. Lah niki tegese napa ora roh halal harame niki dipangan ingkang namine dipun makanan subhat. Lah anak kok diparingi makanan ingkang halal nggih menika niki lumantar muga-muga anak iki iso nampa ilmu kanthi sae. Amin Allahumma Amin. Ingkang kaping 3 lah niki. Intine niki ingkang kaping 3. Tugase wong tua ingkang kaping 3 nggih menika adalah memberikan ilmu yang bermanfaat. Amargi napa? Wong anak iki iso saleh niki adalah harta ingkang mulia saking wong tua. Lho anak iki kudune iso maca Quran ben iso apa ben iso ndongakno wong tuane nek wis mlebu ning alam kubur. Kula badhe tanglet Bu jenengan nek badhe meninggal menika jenengan apa badhe ngandhelke dungane dulur. Boten. Apa ngandel dungane dulur nek wis mati apa ngajagakno dulure ora ngarah. Apa jagakno kancane ora ngarah. Apa jagakno tangga-tanggane ora ngarah. Sing diandelno niku namung anak kula dalah panjenengan sami. Pramila lho tangga dulur iku biasane nek dungan tahlilan iku wayah 7 dina. Bar 7 Duh, nek teng sepuh bar 7 8 Bu. Yang mriki bar 7 40. Ya, oh. Bar 7 dina nggih leres 40 dina. Bar 40 dina terus 100, bar 100 pendak pisan terus pendak pindho terus 1000. Niki nek dulur tangga nek arep-arepe berkah kok berkat. Nek arep-arepe berkah ikhlas dongakno. Lah nek arep-arepe berkat, lah niki sing beda. Arep-arepe berkat tok mara ning ngene tanggane, mara ngene dulure, monggo kula aturi sak mangke badhe magrib katuran tahlilan ning ngene bapak iki. Lho, bapak kuwi ya sing wis mati kae ya. Iya Bu, alah-alah lho biasa grebut diparani bak mekar, utang cek pirang-pirang ngono kok agete nggih tahlilan barang lho. Wong arep-arep berkat ate. Budal kok ya ora semangat, mung ngene wong
napa sing arep-arepe berkat ning gene wong sing ra duwe. Omahe kepating petheot anggere ape mlebu niki wis roh berkate pendeng. Ngono iki rasa-rasa nembek tanggane anggite. Halah yuyu, aja kok iki unduk utuh. Aja kok separuh seprapat konokno kok. Iki paling iwake ora iwak pitik, iwake gereh. Dikonokno kok. Lah nek tahlilan yo ora semangat. Anggere wis muni tahlilan wis ngantuk ya ra karuan. La ilaha illallah la ilaha illallah niku nek wong sing ra duwe. Jajal nek wong iki dingkon nek arep-arepe berkat tangga dulur, nek disambati wong sing sugih, omahe magrong-magrong garasine pirang-pirang, mobile pirang-pirang, sawe pirang-pirang kedok, disambati monggo tahlilan motor ing mriki. Wah semangat, budal semangate ora karuan. Ember sing dienggo bacaan iku ora trimo ember sing dienggo bacaan wong desa mboten bu ember sing dienggo lho wong mbah-mbah. Semono gedene ate isine iki ora trimo nek iwak kok sempol tok ora iwak ya iwak iku gedene ora karuan. Nek muni tahlilan semangate ora karuan. Lah ilaha illallah semangate ora karuan. Mergo napa? Mergo berkate gede. Lho nek arep-arepe berkat, lha nek wong sing arep-arepe berkah ya niku saged ndongakno wong ingkang arwah niki saged mulya wonten ing akhirat. Amin Allahumma amin. Pramila anak niki anak menika saged napa diwarai Al-Qur'an, saged ndongakno wong tuane nek wis manjing wonten alam kubur saged sak pengawe. Pramila anak niki lah wong meninggal nek wong mriki niku biasanya nek wong meninggal niku neng dhuwure wong meninggal ngoten apa Bu? Pandoso. Enten apa? Uplik. Nek cara wong biyen niku nek ngarani ora uplik napa, Mbah? Dilah. Neng wetenge tempat darane enten apa? Peso utawa nek wong biyen ora peso gati. Kok ganco? Gaman. Kok ganco menapa to? Nek dhuwure wong mati menika enten naminipun dilah. Niki enten tegese kenapa kok kudune dilah. Wong jaman saiki iki ceromono ora usum dilah, usume yo lampu mobil. Kenapa ora dikek lampu mobil dikek dilah? Niki enten tegese dilah wedi marang Gusti Allah. Tegese napa wong sing nglayat iya to wong nek wis mati iki kudune sak umur-umur iki kudune wedi marang Gusti Allah. Lah nek ning padarane enten gaman. Kenapa kok gaman kok ora ganco jajal? Gaman tegese gaman niku agama dadi ageman. Lho wong Jawa niku kathah kok ning wetenge gaman agama dadi agama ning gorek nek dilah wedi marang Gusti Allah. Biasane saderenge ulan poso niki enten ulan ruwah. Ulan ruwah niki sing tegese ulan arwah ndongakno arwah. Biasane wong-wong tangga-tangga padha nyambati ning omahe padha tahlilan, padha bacaan ning jero berkate niku identike enten apa, Bu? Apem. Enten apa malih? Gedung gedang susu. Gedang raja. Nah, gedang raja enek sing jenenge apem. Apem niki nggih enten tegese apem saking tembung Arab, bahasa Arab afun. Tegese pangapura. Wong Arab diwarai, wong Jawa diwarai apem ora iso. Mergo wong Jawa nek muni fa dadine fa fe dadi p. Muni baby face ora baby face, baby pes. Muni film ya ora film ning muni film. Wong Jawa mulane nek ceromono kon muni afun monggo Bu. Apem dadine jajan apem. Lah anak-anak sing jenenge gedang raja, kenapa kok gedang raja kok ora gedang susu? Kenapa gedang raja? Muga-muga arwah sing tak dongano iki iso dadi raja ning swarga. Tegese apem tenggih menika pangapura wong sing tak dongano iki iso diapura ning swarga. Lah ngoten niku lho wong Jawa niku sedaya niku saden niku nggih enten tegese sedaya. Nek wong biasane wong ewah niku enten naminipun jadah. Jadah menika tegese kegayuh. Manja dawa jadah wong sing tekun bakal tekan. Lah niku sedaya saden niku nggih enten tegese ora kok saden iki dienggo danyang, dienggo gendro, dienggo kuntilan, dienggo wewe gombel boten. Niki nggih sedaya enten maknane. Biasane nek wong mriki niku nek nembe lahiran niku namine upacarane napa? Kerayahan.
Anaknya sing jenenge kok brokoli malah. Brokohan tegese napa barokahan. Biasane jajane niku identike napa Bu? Identike biasane wong brokohan utawa wong sing lagi napa akekahan niku biasane enek jajan niku napa? Iwel. Kenapa kok jenenge iwel? Keranten apa? Wong biyen ya napa bayi lahir iki dikon bocah nek wis lahir nek wis gedhe diwarai donga marang wong tuwa. Allahumma firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Bocah iki napa wong Jawa ora iso muni wali walidayya. Allahumma firli wali walidayya iwal dadine jajan iwal saka tembung wali walidayya ngabekti marang tiyang sepah kekalih. Sedaya enten tegese enten jajan kuluban napa lawuh kulub jeneng ngertos kulub? Kulub niku saka tembung kolbi nggih menika ati. Muga-muga ati kula dalam panjenengan sami iso padhang. Amin Allahumma amin. Mula nek napa wong Jawa menika ampun keri marang Jawane. Lho wong laire nek teng alam teng napa Jawa. Ketek-ketek nggih Jawani. Ya bener Islam ya digawa, ning ya Arab digarap, Jawa digawa. Pramila wong nek Wali Songo riyen niku nyebaraken Islam ning alam donya menika ora sak dek sak nyet. Biasane wong biyen niku nek ape mangan niki napa kisahipun Sunan Kalijaga. Wong ape mangan ben ora iso ora napa Bu. Mangan yo karek mangan. Pramila Sunan Kalijaga maringi ijukan. Maringi napa isohan. Nek teng mriki ning arane ijuk napa iso? Kobokan ya, cara kasarane kobokan. Ape mangan iki napa enten tigang napa toya. Enek toya banyu isine kembang mawar, kenanga, kanthil. Kembang mawar ati murah apa mawarna-warna. Kembang kenanga kenang ngene ning kudune ning kembang kanthil atine kudu kanthil marang Gusti Allah. Badhe niku disebaraken lewat napa? Lewat tembang maca papat, maca nganggo mripat. Lah niki maca papat ingkang sepindah tembang Mas Kumambang. Tembang Mas Kumambang niki tegese napa? Kemambange nyawa manjing wonten ing garbaning ibu diandut sakang wulan 10 tahun. 10 dina Bu. Nah, 10 dina. Mas Kumambang bakdo niku tembange tembang mijil. Mijil niki tegese napa? Metu. Tegese lahir, mijil miyos bakdo niku tembang gambuh, jumbuh lanang jumbuh wedok. Mula sekar gambuh ping catur kancinatur. Ayo tak mapan pola kang kalantur tanpa tutur katulo-tulo katali kadaluwarsa kapatuh pandadi awon. Mandhape capek gunung Mas. Ayo. Mandhape capek gunung. Yuk. Buka organ badhe niku ketekanan sing jenenge tembang sinom. Bocah iki wis wayahe enom. Badhe niku ketekanan sing jenenge tembang asmara dana. Asmara dana niki biasane umur selawe. Nggih, enten sing selawe. Kenapa enten 21, 22, 23, 24 terus? Kenapa kok mboten 25, Bu? Kenapa kok ora 25? Kenapa kok selawe? Selawe nggih menika ingkang wedi seneng-senenge lanang karo wedok. Enek sing jenenge kok ora 21.
kok selikur likur tegese linggih kursi marang profesi tegese bocah niki nek wis ngancik umur-umur ngene iki golek pangupa jiwa piyambak. Lah selawe entek 20 10 20 30 40 terus kenapa kok mboten 50 Bu? Kenapa kok 50 tegese nek kok seneng ketunan tegese seneng ibadah. Terus badhe niku ketekanan sebar 50 terus suwi dak kok ora 60. Kenapa kok suwi dak? Yuswane wis wayahe tindak. Non sewu, yuswane wis wayahe tindak. Pramila nek wong umur napa badhe niku selawe ning tembang Asmarandana ketekanan tembang dandang gula. Wong nek wis napa wonten ing bebrayan agung wis nikah lanang wedok iso ngrasakno dandang gula, iso ngrasakno pahite dandang legine gula. Biyen cara menom-menom maneh ijek napa anyar-anyarane mantan iso napa nglencer mergo buahane ijek akeh. Nek wis tuwek lagi iso ngrasakno kupinge ngrungokno listrik muni apa gereb diparani bakme. Lho nek iso ngrasakno dandang gula, bakdone iku wong niki ketekanan tembang pangkur, wis wayahe mungkur saka donya. Dene umur suwi suwidak yuswane wis wayahe tindak, bakdone iku ketekanan tembang megatruh niku tegese napa wis wayahe copot roh saksuk mani. Bakdone niku tembang megatruh sing paling gurih dhewe niki tembang napa? Pucuk. Wong niki wis wayahe dipocok. Lha tegese pucuk iki wong iki bakale dipocok. Nah, tegese dipocok bakdone niku mlebet wonten ing papan panggonan cedhek sak pengawe nggih menika alam kubur. Ditakoki malaikat sinten, Pak? Mungkar Nakir. Malaikat Mungkar Nakir ditakoki man robuka sapa Gustimu, jawab Gusti Allah Taala. Biasane mudin nuntut ngoten nggih. Nggih. Man robuka sapa pangeranmu, jawab Gusti Allah Taala. Sapa nabimu, jawab Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sapa apa agamamu, jawab kitab suci Al-Qur'an. Apa agama Islam, ya agama kang suci. Enek pertanyaan, man abuka, sapa bapakmu? Niku dijawab sinten, Bu? Pak Prabowo. Bapak Prabowo boten. Man abuka, sapa bapakmu? Sinengge menika dipun napa dijawab Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Boten Kanjeng Nabi Adam, Kanjeng Nabi Ibrahim. Keranten napa? Kanjeng Nabi Ibrahim ingkang pertama kali ingkang marai wonten ajaran khitan antawisipun sunat pramila. Boten Kanjeng Nabi Adam. Nek tahiyat Bu, nggih nek tahiyat wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sholli ta'ala sayyidina Ibrahim. Kenapa kok boten sayyidina Adam? Ya sayyidina Ibrahim mergo man abuka sawung bapakmu ya Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Lah nek wong iki iso jawab, nek wong niki saged jawab wonten ing alam kubur diparingi nikmat kubur, diparingi padang dalane jembar kubure. Lah nek mboten saged jawab, nggih, jenengan sing jawab niku mboten pikiran, ning napa amal ibadah. Jenengan bakdo mulih pengajian saking mriki, mau sesuk-esuk mara ning tukang banner kon nyetakno man robuka man anabiyuka anggite bin apal, sak banner dipajang ning ngarep omah anggite bin apal. Niku mbah iman nek amale ora apik. Sing jawab niki ngamal. Mboten napa jenengan ngapal non ritik tekan donya mboten. Niki sing jawab niki amal. Lah nek ora iso jawab dikaplok mak cepak canggah gurune kaya waring diudhek-udhek digantung kaya siwut disaduk kaya gedebok bosok. Mula anak menungso iki sak mendhuwur niki minimal enek 10 anak bapak ibu. Munggah neh sinten? Simbah, buyut, canggah, wareng, degudeg, gantung siwur, tarangan bodol, gedebok, bosok.
anak bapak ibu simbah buyut canggah waring kudek-kudek gantung siwur terangan bodol gedebok basa enten wedinipun. Lah pramila anak niki saged dipun pitutur. Lah wong urip niki saking pundi ya saka huruf hijaiyah. Alif fathah, alif kasra, alif doma, diwaca tegese napa? Aku iki urip. Lah urip saking napa ya saka tembung bak, bak fathah, bak kasra, bak doma, bu, ba, ibu. Lah urip aku iki urip saka ndi? Saka bapak rabi ibu. A I U babi bu berhuruf bak terus huruf tak, tak fathah, tak kasra, tak doma, tu, ta. Aku iki urip saka ndi? Saka bapak rabi ibu. Lah urip diwiwiti saka apa? Pungkasi saka apa? Ya saka tati. Tati tu bali tangan titu. Wow. Pramila aku iki urip babi bu bapak rabi ibu. Pramila nek wong jeneng apa? Nek napa wong tironan iku biasane jenenge jeneng apa? Jeneng abang wong tironan. Jeneng abang niku sangka getih bapak, sangka getih ibu ya saking jeneng abang putih niku wau. Lha niki sedaya wonten tegese. Lah pramila lah nek anak niki lahir biasa dititeni nek wong Jawa, iki anakku lahire Selasa Kliwon, anakku lahire napa Senin Wage. Niku dititeni nggih napa mboten Bu? Nggih. Pramila Kanjeng Nabi nggih menyunahkan para umat niki melaksanakan poso sunah, poso tiron, poso kelahiran. Kanjeng Nabi niki lahirnya dinten apa Bu? Dinten Senin. Oh, kok wis pae. Dinten Senin. Nggih saking dina Senin. Pramila napa Kanjeng Nabi wonten ing dinten Senin niki ya poso Senin. Lah nek biasane napa tirone awak dhewe niki saged dipasani, saged di poso jenenge poso weton utawa poso tiron. Lah niki tiron niki enten Wage, Paing, Legi, Pon, Kliwon. Lah dititeni bocah iki kok laire kok dina napa kok pasaran Kliwon. Ya berarti bocah iki sabar semana iso nampa kabeh kahanan ning pengapesane wong Kliwon iki biasane mangane akeh. Lah niku bener mangane akeh wong lho biasane wong Kliwon ngoten. Lah nek bedane nek napa jlerek teh parake ngidul kuwi dewane Dewa Brahma rupane abang niki niku Paing. Paing niku pasaran sing pol gedhi. Paing pol gedhi Paing. Lah nek wong Paing iki wong iki sabar ora karuan iso napa kabeh kahanan semanak sabar kabeh ning pengapesane napa wong iki gampang muring-muring. Lah rupane abang kok Bu. Lah rupane abang drone pol gedhe dhewe ora gelem ngalah. Senengane nyentak ning ora gelem pisan tak niki wong Paing. Lah Paing lah nek pol weton sing pol cilik dhewe niku weton apa? Wage. Ya wetone weton Wage. Wage niku sing pol cilik dhewe. Napa melih Selasa Wage. Selasa Wage niku 4 mbek 3, 7. Pol cilik dhewe Selasa Wage. Pramila Wage kuwi yo meh padha sifate kalian wong Paing semanak sabar seiso nampa kabeh kahanan yo muring-muringan. Pramila nek wong kok jejodohan Wage mbek Paing niki biasane temoke nek ora sujanan yo ora karo-karowan. Nek Paing karo Paing bedane. Ya biasane wonten diruwat. Lah Wage karo Paing wis padha-padha napa? Padha-padha emosine, padha-padha panase. Nek Wage padha Paing. Nggih non sewu nek ten kelnek nggih mboten Pak nggih. Lah ngoten niku wong Wage pol cilik dhewe. Lah ndek wingi tahun baru niki mboten salah niki pas malam tahun baru niki dinane Rebo Paing. Nggih, nek mboten salah Rebo Wage nek gak Rebo Paing. Rebo Wage nggih Pak nggih. Rebo Wage. Rebo niku pinten Pak? 7
Pitu pokoknya Rebo niku 7 tambah 7. Pokoknya 7 niku duka weton napa 7 tambah 7. Pramila nek tahun baru niku mlebu niki 14. 7 tambah 7. Kenapa kok dipasno niku muga-muga ing tahun 2025 niki iso dadi pitulunganing Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Lah badane kok nek 7 tambah 7 temoke pinten Bu? 14. Lah nek etongane wong Islam niku bismillah, alhamdulillah, innalillah. Enten 3. Napa? Bismillah, alhamdulillah, innalillah. Lah monggo diitung sarang-sarang nek 7 tambah 7 ki temoke 14, 3 niki tibane tiba apa? Monggo. Bismillah, alhamdulillah, innalillah. Bismillah, alhamdulillah, innalillah. Bismillah, alhamdulillah, innalillah. Bismillah, alhamdulillah, innalillah. Bismillah, alhamdulillah. Temoke alhamdulillah. Muga-muga ning taun iki sing maune duwe utang kathah dipun paringi disaur. Amin Allahumma amin. Yo anggite pengen nyaur muga-muga sing disaur ora gelem terus dibalekno neh. Amin Allahumma amin. Muga-muga ya napa sugih tanpa kangelan Allahumma. Amin. Nah, niki napa tibane ya tiba alhamdulillah niku wau. Lah wong Jawa niki sedaya titenan. Sedaya dititeni wong nek lairis paing wong ngene, wong nek tibane napa kliwon ku wong ngene. Sedaya niki wong Jawa kanggo ngilmu titen. Nah, rukun Islam kang 50 poso Ramadan niki niyate niku wajibe wekdal napa Bu? Dalu. Mesti wayah dalu. Mulane imam niku nuntun niat niku wayah napa badha tarawih. Salat tarawih niku termasuk sunah napa wajib Bu? Sunah. Nah, niki sunah. Lah nek poso niki salate wong poso ingkang sepindah wong iki Islam. Ingkang kaping kalih wong iki mampu, ingkang kaping 3 wong iki napa ora mendem tegese napa sadar iso tamyiz iso bedakno apik eleke. Lah saniki ngancik wonten ing hal-hal ingkang saged batalke wong poso napa mawon. Mangan terus ngombe disengaja dijarak. Lah nek orang jarak piye? Tegese napa nek wong mangan ngombe lali ora apa-apa. Sing apa-apa iki lho nek ngelali wis roh iki ulan Ramadan mlebu omah etok-etok lali ngombe kendik glek-glek etok-etok lali. Oh iya ya iki ulan Ramadan ya etok-etoke. Terus napa malih? Muntah dengan sengaja. Niki nek wong poso muntah dengan sengaja niki saged batalke poso. Terus napa malih? Masuknya benda di lubang tubuh. Masuknya lubang napa masuknya benda teng lubang tubuh niku nggih saged batalke poso Bu. Jenengan sing biasane angger jam 1 awan golek suket kili. Ya, terus kili kupinge dikileni. Nah niku saged batalke poso. Lah kok ora roh Mas? Ya ora apa-apa nek mboten ngertos mboten napa-napa. Saniki sampun ngertos nggih, monggo coba diemot piyambak-piyambak. Terus enten malih ingkang saged batalke poso niku ndek wong napa masuknya napa benda ke lubang tubuh. Tegese napa? Lubang niku enten 9. Pramila niki nek ngeten niki namine ngaji. Ngaji niku napa? Barang 9 sing duweni aji. 9 sing 1, 2, 3, 4, 5, 6 sing kalih kula ngertos ning kula lali nggone. Nggih, yo pokoke niku. Lah, wong niki nek wis duwe napa kelebon contone napa dikileni mleboni katemban niki saged batalke poso. Terus enten melih sebagian ulama niku ngendikane ngeten, kok nek wong renang utawa wong nek wong Singonegara ngelangi nggih. Ngelangi, wong nek ngelangi ning jerone banyu kok buang angin antawis ngentut niki saged batalke poso. Karena napa? Drawasi nek banyu iki mlebu lewat dalan
lewat dalan buri. Lewat dalan buri. Terus enten malih lah nek suntik niku ada sebagian ulama yang mengatakan niki ada sing mengatakan batal, enten sing mengatakan boten. Tapi nek sing bener-bener batal ke poso niku adalah infus. Napa? Infus. Mbah-mbah reso muni infus dadine infus. Nah, infus. Keranten apa infus niki iso mareki. Nah, niki pramila saged batalke poso. Terus napa masuknya lubang. Lah nek mboten dijarak mboten napa-napa. Contone lagi awan-awan turu terus kupinge klebon sapi. Napa klebon semut, nggih, klebon semut dadon niku terus dicuthiki. Lah mboten napa-napa. Karena apa? Karena ada hajat atau darurat. Nah, niku mboten napa-napa. Contone ngaten nah. Lah aku sore-sore budal neng alon-alon ora roh nek guru apa aku ning gurune truk Mas. Dadak man mripat ku kelebon wedi, kelebon apa napa pasel kau apa kelebon truk mripate. Ora kamap Mas. Kelebon apa pasir lha niku mboten napa-napa. Terus napa bebas dari darah haid. Dan niki non sewu nek darah haid jenengan Bu, non sewu jenengan nek wis poso melok sahur poso wiwit subuh dumugi ngantek jam 5:30 6. Buka ning kene iki jam 17.44 dadak jam 17.30 jenengan terus metu darah haid kira-kira jenengan bacoke napa jenengan batalke? Tetap batal karena apa niki sudah keluarnya darah haid. Dan niki kedahe napa disauri tegese napa poso qadha, poso genteni, poso dewi. Lah wong iki saged iso napa bayar poso tok, enek sing iso bayar fidyah tok. Dan niki enten sing sepeda wong sing pancen napa mengkhawatirkan nyawa orang lain, contohnya ibu menyusui, ibu menyusui menolong orang yang tenggelam, niku mengkhawatirkan nyawa orang lain. Dan ini kedahe napa wong iki ya kudu ngijoli poso, ya kudu bayar fidyah. Gak bayar fidyah tegese napa ya bayar napa beras niku, bagekne beras. Kira-kira niki sakmut. Lah enten malih wong niki ora kuat poso, contohnya wong loro sing dikhawatirkan wis ora iso napa tidak bisa dimungkinkan untuk sehat lagi. Contohnya wong sepah, kembang bayang nek wong arane mriki nggih, kembang bayang. Lah iki ora kuat poso Mas, terus piye? Iya, terus napa? Mau bayar fidyah mawon. Dadi mulane niku nek niku bentang malih. Lah kok ya, dan ini napa tegese napa wong lan enten malih wong iki ora usah bayar fidyah, ora usah bayar poso. Jenengan pengen apa mboten Pak? Pengen berupa mboten Bu? Ya, nek wong ora usah bayar fidyah, ora usah bayar poso, niki contone napa? Wong sing edan. Ya, wong sing edan iki wis ra duwe hukum, wis hilang akal. Nggih wong hilang akal, wong cara mono nek poso, badan niku terus hilang akal sekejap niku pun napa batalke poso Ramadan. Pramila nek poso Ramadan iki niate pada malam hari. Ngoten nggih Bu nggih? Nggih, selawatan niki request-e selawatan napa Bu? Jangan lupa like, komen, subscribe di Mbak Bre Channel.